info bola RWJ kedatangan West One. Mundur dulu bola. West One langsung muni, langsung bunyi. Kilur. YouTuber Songko Jawa Tengah Kondiang ngaluka bola. Beda karo wong niki bola. Rantuk penonton blas. Nah, nek sito iki jenenge Malikal Mulki. Wong saka Pati pula. Iki. Yes kondang aloko iki. Wong sing kondang yo sito iki ndak bolo. Wis ngenes bolo, ngenes. Semoga-moga pangeran tang ngijabahi bolo, bolo. Rewangi ninggalno anak ninggalno bojo ninggalno sapi ninggalno wedhus ninggalno tegal sawah bolo. Muga-muga untuk penonton wakeh ya. Nek bayaran wakeh sampean go munggah kaji bareng-bareng karo sak kanca. Mosok ngonten niatan apik ora diijabahi pangeran Gus. Wis jelas diijabahi to bolo. Cuma yang bahasa apa nolong ijabai. Ya, ini bolo. Ya. RWJ kedatangan Quest One. Tulisannya Quest One Audio Sound System. Iki mbah konti bolo. Rupane kelawu. Langsung seruk di depan RWJ bolo. Bagi RWJ pemuni borang bolo. Ada respon apa tak ini nanti RWJ bolo. Masih pasang video tron ya,
TV sing kodi ompo itu lho polo baru masang Ruiji jan rakaprah Ruiji sing liyane wis muni wis melaku iki malah jam masang video atau TV gedhi ngono. Wis ngono polo ya. Tak entenane RWC muni polo kaya apa suarane RWC polo.